Lelakon iki pancen abot. Ayo kudu dilakoni. Ya semoga-moga wae. Ing besok awake dhewe iso uwal iso ucul saka blandangan kene. Sing tatang atimu, sing sabar pikirmu, atimu aja digawe nelongso. Iki wis dinari sama dhewe ning papan kene. Saiki dene diajeng. Mbok menawa awake dhewe bukti koyo. Awake dhewe saiki prasapa wae diajeng. Awake dhewe prasapa. Sak sapa sing bisa nguwali aku lan sliramu saka papan kene. Nek kakung bakal disuwitani. Apa kalian panjenengan? Bisa, ning nek putri bakal dianggep awake dhewe sedulur Sinara Wedi diajeng. Ya awake dhewe nyuwun bareng ngecari Gusti kang akad jagat. Muga-muga aku kan saged bakal aku kan bakal awet ditulungan para sedulur. sampeyan bakal pilih Tidak kurang bagi aku tahu sebenarnya aku tegese panjenengan mireng prasapa kula kali diajeng kulingan iki wonten. kula sliraku sak loro ora perlu kuwatir. Yen ana moga-mogane dipatini nak aku kan bakal ngaji. Diajeng kebenaran diajeng kalian panjenengan saged kuwasa saking mriki kan dicerayem diajeng. Yen ngapunten saderengipun kula pangertosi panjenengan aksara gandeng kula mrika dinamika sak menika nggih. Panjenengan sinten asmane? Aku Damarula. Damarula diajeng. Damarula. Bagus lho diajeng. Sliramu sapa? Kula pun bae to, pengaku dhewe jenengmu sapa? Ndak menawi ndarani. kula kuyengan Dadi wae to karo punya. kula ingkang aneh Iki kadang kula. Nganti angel genku bedake. Bae Di to. sing paling di sing Sing mergo pripun? citramu iki kaya ora ono bedane. Kaya jambe sinigar ngono kae. Kula ingkang kula sepuh, kula pun bae to. Iki diajeng punya sing kepenangan. Sliramu sing wah alam Allah. Ya sing nom. Nggih. Asmane Damar Wulan. Damarula. Nek ngaten kula matur nuwun sanget dene panjenengan badhe mitulungi dhateng kula. Monggo prasapa kula kalih diajeng puyengan. Sok sinten to ingkang saged nyelametke kula muwali kula saking papan mriki nek kakung badhe kula suwitani. Monggo panjenengan ajeng kakung to. Lho kudu dadak kanggo dibukake. Mbok menawa ngoten lho genahe ngono lho. Ini ngono wae to punya. Inggih pripun? Yen sliramu wong loro bakal sita marang aku. Teges
sliramu wong loro bakal leladi marang aku sing kaya dene leladi antarane priya karo wanita. Inggih leres. Nek ya wis tok pikir kaya ngono. Boten napa-napa sing jenenge Diwayu niku malah nyuda gawean lho. Aneh-aneh kok gendong aku. Iki ning kula Diwayu namung kalih kadang piyambak boten napa-napa. Ning ya trimo. Nggih trimo. Ning sing baku ya sing tuwa dhisik. Nek ya ngono ta diajeng. Ning yo sing gelem cerita marang aku ki mung mergo kepepet apa ya ana landesane tresna ngono kae. Nggih wonten landesane wong kula nyawang panjenengan menika wau. Raos sing manah kula sampun wonten raos ingkang boten saged kula aturaken. Ingkang baku raos kabungan. Raos sing ora karu-karuan, sliramu ora diajeng. Iki piye? Sliramu ora ngrasake. Ngene wae kok. Pripun? Nek kowe arep tak gandrung sampe wis aene. Nek ora tak gandrung kubure rung mateng. Sinambi ngenteni kubur ngono ya. Boten napa-napa sing baku panjenengan sakeh to kula suwitani. Ya nek nyawang sliramu kaya ngono kok jero rasaku. Apa wong lanang sing bodho. Nek ngoten saya mantep anggen kula masrahaken tresna kula pejagesan kula jiwara bangga dhateng panjenengan. Kak ya ngono ta diajeng. Uyengan ya kaya. Semanten ugi kula. Ya sing piye ya wong loro ki arep nyangkan parang. Ayo didum seminggu ki ana 7. Senin Selasa Rebo kula. Kemis Jumat Setu diajeng kuyengan. Minggune diye jejamu. Lah raya kan ta diajeng. Nek ngono ki kowe nyarep gremuk. Ah. Lah pripun jenenge garwa loro nek sakit geseng ngake. Kula yo ora arep malak-malakan kok. Aku ngerti nek kebutuhane wanita kuwi jane ya ora beda karo kebutuhane. Nggih, pripun? Sak menika diayahi siji rin. Sing siji kowe meneng wae sithik. Kula yo panganan bae. Ya aja Nyawang nek aja nginjen lho. Ada nginjen iki malah tobat dhewe. Nedek Apa kowe dhisik ya ora apa kok diajeng. Aku kalah. Nggih jenengan enak. no